Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih kaliyangan piwulangan basa Jawa. Sapunika badhe sinau babagan aksara Jawa sandhangan wianjana. Sandhangan wianjana inggih punika sandhangan wianjana ya iku sandhangan kang menehi gugus konsonan mati kelawan gugus semivokal sadurunging sak tembung. Menika pangertosan utawi pengertian saking sandhangan wianjana. Salajengipun menika wonten tuladha sandhangan wianjana utawi contoh saking sandhangan wianjana. Tuladha sandhangan wianjana ingkang sepisan inggih menika wonten cakra. Inggih menika gantosipun pasangan ra ing aksara Jawa legena. Ingkang nomor kalih menika wonten keret utawi cakra keret inggih menika kangge gantosipun cakra pepet utawi re ing aksara Jawa legena. Ingkang ketiga menika wonten pengkal. Pengkal inggih menika kangge gantosipun panjingan ya wonten ing aksara Jawa legena. Menika wonten 3 tuladha saking sandhangan wianjana. Salajengipun aksara Jawa minangka salah siji wujud identitas lan warisan budaya kang diduweni masyarakat Jawa. Terus para siswa kedah nguri-nguri utawi saged nglestarekake budaya Jawa inggih menika babagan aksara Jawa. Menawi benjang saged dipun tularake kalian anak turun utawi kalian keturunanipun babagan aksara Jawa. Menika wonten tuladha saking sandhangan wianjana. Ingkang sepisan menika wonten tembung krasa. Menika wonten aksara ka lajeng dipun paringi sandhangan cakra. Menika dipun waos kra. Lajeng wonten aksara Jawa sa. Dados dipun waos krasa. Angka kalih menika wonten tuladha tembung retek. Ka menika ngagem cakra keret dipun waos kra. Lajeng ta dipun paringi pepet dipun waos ta. Lan punika dipangkon dados maosipun kretek. Ingkang angka 3 menika wonten tembung tias. Ta menika diparingi sandhangan pengkal. Aksara sa dipangkon dados maosipun tias. Menika wonten penjelasan utawi andharan utawi tuladha babagan panyeratan aksara Jawa sandhangan wianjana. Menika panyeratan ingkang leres tuladhanipun krasa. Menawi dipun paringi pasangan ra saniyasa dipun waos kra ananging panyeratanipun ingkang lepat utawi klentu. Ingkang leres inggih menika ginakaken sandhangan cakra boten sanes pasangan ra. Salajengipun wonten tembung bagya. Bagya menika bodhipun dipun paringi pengkal. Menika panyeratan utawi tuladha ingkang leres. Ingkang klentu inggih menika panyeratan go dipun paringi wulu lan ya. Menika dipun waos bagya boten bagya. Menika tuladhanipun ingkang klentu utawi lepat. Salajengipun wonten tembung kretek. Kra menika ten cakra keret. Tuladha panyeratan ingkang leres. Menawi
utawi wonten ngandhapipun ginakaken sandang pasangan ra lajeng dipun paringi pepet menika sanes utawi panyeratan ingkang lepat. Ingkang leres inggih punika ginakaken sandangan keret utawi keret maosipun gre. Namun menika andharan utawi pasinaon yang babagan aksara Jawa sandangan wihanjana. Cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.